nabrak orang udah bilang. Dua ekor. Duh, ki gelu orang. Gelu. Anda ini kok tak tembak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Anda ini gelu. Lulululul. Nambah apa sekarang? Gelu. Aku weh. Lagi ya coklat. Bismillah. Lo amek we meneng ae we. Tak kau pelerang. Mantap. Masuk tangin nang. Tak imbone nang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wis bela. Oh, arep papat. Kae balane kae. Aduh kae. Jarak piro kae? Cui tak limo. Sudah 5 orang. Lulululul. Kok nambah moro tang? Oh lo. Sek loro. Direk-direk. Awe direk-direk sek. Eleng to ra we ceplok-ceploke. Ora wis. Nah, gak njiki engko. Cetakan 12 kabeh pokoke. Saya ape kok iki tak imbone neh wae ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, kena kok. Kok tereng-tereng. Tereng-tereng di. Lo. Mantap. Aku jupuk aku direkam mbek Brimob. Oleh piro mau? 6. Nang loro kuwi pokoke 12 kabeh kuwi. Berarti iki. Kae sak siji kae. Ki wis piro? Siji no di para siji. Lho, kae sing karung tak kebedil ya. Kae ado rong keprong kebedil. Wis kok bolong ngono kok kae. Ya wis bersiji berarti. Kan kurang. Iya. Nang loro. Kan iki kan sing kena. Ki sing sayap. Singki. Kae budul kae tak kae. 70 kae. Masuk jarak 70. Rong dot. Bismillahirrahmanirrahim. Maku kae. Le.
nak ngamper sing ki arang. Serambalan. Lulu. Angin no. Karuane nek jupuk akeh aku. Ya to gampang. Sik, bismillahirrahmanirrahim. Hup. Hup. Ora kena nang. Sangi sore yuk. Mantap. Wah, nang cike. Ora kena, Dang. Apane, Dang? Mantap jos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yo. Di. Etuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lulu. Wes kena. Lulu amak. Amak geleng. Cukup, Bung. Allah, kurang hati eh. Menggok kenterangin. Kurang map pakai.